Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadil fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para satid wal ustadah ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kiai Mudzakir Muad ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kiai Idhar Husain ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kiai Aminuddin Al-Hafid ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram Al Ustadz Jahri Kasir ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kula takdimi. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Al Ustadz Haji Junaidi, ugi dumateng panjenenganipun Al Ustadz Safruddin ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kula pekteni. Wabil akhos dumateng sedaya para rama kiai, para bapak kiai, para ustadz wonten ing glonggong ingkang boten waget kala sebat asma karimipun saestu boten ngira-ngira takdim kawula ingkang kula pundi-pundi ingkang kula taati nuninjih, ingkang dahat kinurmatan. Wabil akhos dumateng aparatur pemerintah desa Glonggong, wabil akhos dumateng Bapak Kepala Desa atau yang mewakili saha sapunggawanipun Bapak Sedes, Bapak Kadus, Bapak Ketua Kemde, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten ing Glonggong, mugi-mugi berkahipun pangkat dadosaken maslahat lan nambahi manfaat, amin Allahumma. Wabil akhos kepada Ketua Panitia Penyelenggara panjenenganipun Al Ustadz Safruddin SPDI dan seluruh keluarga besar masyarakat Glonggong Utara, saya minta tepuk tangan dulu dong kangge panitianya yang semangat, kontribusinya luar biasa. Mangan pepaya dicampur tomat, mangan gurame sambil berlayar. Panitia tansah semangat karena klambi seragamnya anyar-anyar. Niku didonaturi seragame anyar napa anu tuku dewek-dewek? Tuku dewek-dewek. Ditongakake sareng-sareng, mudah-mudahan panitia sedaya dipun paringi sehat panjang umur, ditetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, tambah istiqomah, sumrambah dumateng kita para jamaah, Allahumma. Wabil akhos dumateng para agnia dermawan donatur ingkang boten kula wiji-wiji asmanipun, mudah-mudahan sedaya keluarga besar para donatur dipun paringi sehat panjang umur, rezeki ingkang barokah, diparingi mawaddah warahmah wasakinah, enteng lakoni ibadah, sumrambah dumateng kita para jamaah, Allahumma. Wabil akhos dumateng forum komunikasi pimpinan Kecamatan Wanasari, wabil akhos dumateng Bapak Babinsa Babin Kamtibmas baik saking Koramil apa dene sektor Kecamatan Wanasari ingkang kula hormati. Wabil akhos dumateng keluarga besar Tanfidiyah Surya Nahdlatul Ulama Ranting Glonggong, pimpinan muslimat ingkang tansah kula muliaken, pimpinan fatayat ingkang kula banggaaken, boten supe majelis taklim sedesa Glonggong ingkang kula hormati. Wabil akhos dumateng GP Ansor ingkang kula muliaken, boten supe rencang Banser, rencang Garfa, Garda Fatayat, Ibnu PPNU Karang Taruna Ikatan Remaja-Remaji Masjid Mushola wonten ing Glonggong ingkang tansah kula banggaaken. Wabil akhos dumateng sedaya para tamu undangan, wabil akhos dumateng keluarga besar Jamiah Maulid Simtudror Al Munsidin saking Pekalongan, tepuk tangan dulu.
Mudah-mudahan tambah sholawat, tambah mahabbah, tambah syafaah. Amin Allahumma. Para tamu undangan ingkang sami duduk lemprakan nang ngisor wit papringan barangan, senajan ra keduman snack jajan, mudah-mudahan tetap keduman kerahmatan, keduman kaberkahan, keduman pitulungan, sing sakit ilang sakite, sing meriang ilang meriange, sing wudunen ilang wudune, sing lara mata ilang larane, dipun paringi sehat walafiah, dipun paringi ghirah semangat ibadah. Amin Allahumma. Sedaya para tamu undangan, para bapak haji, ibu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Shallu ala Nabi Muhammad. Wonten salah satunggaling riwayat jelasaken bahwa ternyata mayit-mayit jenazah tenggene jero kuburan niku tiap dinten berdoa. Doane mayit nanggone jero kuburan, Allahumma ij'al ahli min ahlil ibadah. Mayit niku ndonga, ya Allah, dadosaken anak keturunane kula min ahlil ibadah, dadi keturunan sing pada ahli ibadah. Amin, diamini. Terlambat, wis gede tuan dadak diperintah amin barangan. Baleni jebule bapak ibu yang masih hidup berdoa, yang sudah mati tetap berdoa. Apa bedanya dongane wong sing tesi urip karo dongane wong sing wis mati? Nek wong tesi hidup ketika berdoa ada kesempatan diijabah karo Gusti Allah, dan setiap doanya mendapatkan ganjaran saking ngarsane Gusti Allah. Tapi menawi mayit nanggone jero kuburan berdoa, ada kesempatan dongane diijabah karo Gusti Allah, tapi setiap doanya sudah tidak mendapatkan ganjaran malih. Kenapa? Karena konsep saking Kanjeng Nabi, idza matabnu adama in qata'a amaluhu illa min salasin, shadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bih aw waladin sholihin yad'ulah. Menawi tiyang menungso kok sampun sedo meninggal dunia, putuslah sedaya amale kecuali 3 perkara. Sepisan geniku sedekah ria. Yang kedua geniku ilmu ingkang manfaat. Yang ketiga sedang kita usahakan ya kuwi dadi wong, dadi anak sing soleh solehah. Allahumma Allahumma. Dadak diperintah nek semangat kan ngajine suwe, wong munggahe gasik jam 10, berarti mangke mandape ngaji pragat jam pinten? Jam pira? Jam 2 sore? Ya Allah, berarti salat duhure 2:30. Modele wong glonggong lor. Kok malah dikeproki barangan. Jadi selesai jam 2 salat duhure 2:30. Ya mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah. Mulane kena apa mayit-mayit nang jero kuburan donga, Allahumma ij'al ahli min ahlil ibadah, ya Allah dadosaken anak turunane kula wong-wong sing ahli ibadah. Allahumma. Sampai wau kula mireng Pak Panitia, sampai Mukosimul Auqat pembawa acara niku nyampeaken warga masyarakat wonten ing Glonggong Lor nimbali mumpuni nunggune 3 tahun guys. Jan kawit tanggane meteng babaran nanti meteng maning kowe. Dan ternyata beliau-beliau masyarakat Glonggong Lor nimbali kula nunggu 3 tahun, panitiane saking gampangnya guyub rukunaken masyarakat. Orang mawi dadak diperintah, walaupun rapati sugi-sugi amat jebule wong kene pada seneng sodako. Tepuk tangan dingin. Sing keprok utange lunas kabeh.
Sing amine banter ketara utange akeh. Muga-muga rezekine sing barokah. Amin Allahumma. Ora mawi dadak diperintah nyong tak urun sound sisteme, nyong tak urun tarupe, nyong sing kepingin makafna dalan ben dalane tambah lebar. Mergo napa? Ngertos konsep bilih ternyata ngenjing wonten ing alam barzah ingkang saged madangi kula panjenengan sedaya teng kuburan nggih niku amal jariyah kula jenengan, amal saleh kula jenengan wekdal urip teng alam dunya. Amin Allahumma. Mulane tak tanglet mriki sebelah kene. Assalamualaikum. Bu. Assalamualaikum. Wonten ing glonggong mriki wonten majelis taklim wonten? Wonten majelis muslimat wonten? Jamaah fatayat wonten? Jamaah tahlilan wonten? Jamaah yasinan wonten? Moga-moga istiqomah. Sae sanget ibu-ibu ketimbang ngerumpi ngerasani tanggane kan melu maca yasin. Sae tapi akhir-akhir niki dumeh wis ngundang grup yasinan. Ken maca yasin nang omahe daleme anggota jamaah yasinan, tapi sing kanggonan ahli warise malah ora melu maca yasin. Ketungkul sibuk gaweni bakso karo soto. Sibuk nyekel HP lagi yasinan nih guys. Gawe soto. Lah wong ngundang yasinan kok ora melu maca yasin. Lah kan konsepe dongane bocah soleh solehah lah ingkang saged nyelametaken wong tua nang alam kubur. Kok malah ahli warise ora pada melu maca yasin. Mulane hari ini kula panjenengan sedaya pangaosan wonten makom Glonggong Utara niki dipun ajak sesarengan supaya bisa birrul walidaini. Senajan tiang sepumpun sedong pun boten nonton. Sebab nopo bareng kita tesi urip saya dina saya tua kita niki sadar jebule pancen leres. Wong tua siji bisa ngrumat anak 8 tapi anak 8 durung mesti bisa ngrumat wong tua siji. Betul? Anak wong tua ngrumati anak ngenten-ngenteni kapan gedene, tapi anak-anak ngrumati wong tua ngenten-ngenteni kapan. Oh, modele wong glonggong. Mulane ngapunten ingkang kathah, kula panjenengan sedaya senajan tesi urip ngeten niki tiang sepuh empun sami sedo wonten keluarga yang sudah meninggal dunia. Pengajian niki adalah kita berkonsep nderek Kanjeng Nabi birrul walidaini, bagusi wong tua. Sampai-sampai dingendikaaken ketika ngenjing kula jenengan sedaya sedo kapundhut nyawane kalih Gusti Allah, maka tidak ada atribut yang menempel di badan kita, mboten sepeser pun harta ikut mengintili. Bahasa Jawane kan ngintil, berarti bahasa Indonesiane mengintili. Sebab menungso niki pancen ngendikane Gusti Allah, fa idza jaa ajalluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Lamun wis teka titi mangsa ajaling menungso gak iso diundur, gak iso dimajukno senajan namung sesaat. Sing jenenge pati tekane ra disangka-sangka, ra dinyana-nyana. Bisa panjenengan duluan mumpuni keri bisa. Oh, kula keri jenengan duluan monggo. Kan wis tak walik miki. Jenenge pati tekane ra disangka-sangka, ra dinyono-nyono. Sampai-sampai dingendikaaken tenggene Al-Qur'an ketika besok nyawa sudah ditenggorokan. Napas kita pun
tersengal-sengal, nyawa dipun pundhut karo Gusti Allah pas lagi sakaratul maut. Bahasa Cinane sakaratul maut ya gue cengep. Cara kene apa? Oh ya mandan mirip bahasa Cina gue. Nek bahasa Cinane cengep kene cengap. Oke. Lagi bahas cengap wonten jamaah raweh rada keri. Sarunge teng pundi, Pak? Si teles. Oh iya. Sugeng rawuh matur nuwun sangat lan nyuwun pangapunten niki panitia memang sudah menyiapkan tarup layos rada ambak tapi apalah daya tangan memeluk gunung sing rawuh niki jebule melebihi kapasitas. Wau Pak Ustadz Safarudin niku menghitung yang hadir pada pagi hari ini kurang lebih sekitar 3.250 dados wajar mawon jenengan ra kebagian tarup malah nangisor papringan ya Allah ke nangisor papringan ya menungsa. Assalamualaikum. Ngisor papringan halo. Masih sadar? Alhamdulillah. Keduman snack napa mboten? Ora keduman. Mulane melu urunan. Sing ora kedeman snack tetep rezekine kanthi barokah. Amin Allahumma. Dados sing nembe rawuh kok nun sewu langsung lungguh teng ajeng jan kehormatan banget. Ke sing gasik malah nangisor papringan barang. Ya muga-muga mulya donya akhirate kabeh Allahumma. Shallu ala Nabi Muhammad. Ternyata menungso niki ketika dicabut nyawane oleh Gusti Allah pas lagi cengap ya. Ternyata muncul dua makhluk dingendikaaken teng Al-Qur'an. Dadi nek lagi cengap ada dua makhluk yang muncul. Makhluk napa niku? Yang pertama malaikat amal. Siapa malaikat amal? Sholat kita, puasa Ramadan kita, puasa sunnah kita, kelakuan sodakoh kita, jariah kita, kelakuan apik ketika kita lagi cengap muncul di hadapan kita malaikat amal. Tapi muncul makhluk setunggal malih namanya setan. Dadi nek ana wong cengap setane ikut mengintili. Muncul niku setan sengaja merongrong telingane wong sing lagi cengap ben gone sakaratul maut ora eling karo Gusti Allah supaya ketika mati dengan tidak menyebut asmane Gusti Allah. Itulah jarene kitab Nasoihul Ibad dijelasaken ketika ana wong lagi sakaratul maut bacakanlah surat Yasin. Surat nopo? Surat Yasin. Surat Yasin diwaos tenggene talingane wong sing lagi cengap niku ternyata jare kitab Nasoihul Ibad setiap satu hurufnya surat Yasin mendatangkan 10 malaikat yang setiap malaikat niku dadi tameng dadi tembok nang talingane wong sing lagi sakaratul maut ben boten digoda karo setan. Itulah pentingnya duwe anak keturunan bisa maca Al-Qur'an ben ketika tiang sepuh lagi sakaratul maut ben boten digoda karo setan, anak-anake padha maca surat Yasin. Insya mriki wonten tepeki napa mboten? Sebelah pundi tepekine? Sebelah mriko. Anje kuburane sebelah pundi? Wingking mriki. Kadar takon tok be. Maksude bar takon tepeki terus takon kuburan, ayo putra putrine kon pada ngaji dingin sedurunge ketekanan mati. Kae gue maksude nyong yo Sartina. Putrane jenengan ngaji teng tepeki wong tuane kon pada bayar napa mboten? Kon bayar? Pancen kudune lagi nitip motor nang parkiran ben bayar, kok nitip anak orang bayar senenge gratisan. Teng tepeki mriki sewulan jenengan wong tuane kon bayar pinten? 30. Oh tahunan, setahun pinten? 200.000. 200.000 berarti nek per bulan pinten niku?
20 dibagi 12 murah meriah. Umpama niki umpama sebulan kon bayar 15.000 sebulan 15.000 murah napa murah? Enteng napa enteng? Ya jelas enteng. Jajal bapake rokok sedina pirang bungkus bak? Pirang bungkus? Ya Allah, kayak sepur braudut. Paling murah seniki rokok merek napa? What? Oh sing apal malah ibune. Oh sing jatah. Ya Allah, sing lanang sing kerja sing nguli duit ya sing lanang, sing jatah sing wadon. Oke. Rokok paling murah merek napa, Bu? Bagas. Layar. Rokok layar. Rokok layar sebungkus regine pinten? 10.000 apa? 6.000. Paling murah rokok layar sebungkus 6.000, ping rong bungkus sedina berarti 12.000 ping 30 dina sebulan. Ya Allah, 400.000 lebih sebulan go rokok tok. Tak ulang, 400.000 lebih sebulan go rokok aja gugupan tak kan isor durung tatok niku rokok layar paling murah sebungkus regane 6.000 sedinane 12.000 anu rong bungkus sebulan nganti 300.000 punjul. Lah kok putrane ngaji nang TPQ gede-gedene sebulan kon bayar 10.000 nunggake 6 bulan. Pantesan ke Pak Ustad sarung siji-sijine nganti ngepir. Ngelinting mentul-mentul kayak sok beker motor banget yang ora ada duit gue tuku sarung. Putrane kon ngaji dingin, ayo sing pada semangat supaya nopo, supaya kula panjenengan sedaya nggone dadi wong tua bisa ngerti anak niku dudu tabungan, anak niku bukan investasi, tapi anak niku sing bakal maringi syafaat nggo wong tuane. Tak ulang. Anak itu bukan tabungan. Mulane jenengan gedekna anak mbok rekasane kaya apa ngesuk nek wis rumah tangganan dewek-dewek kelalen karo wong tua. Mulane wong tua kudu ngerti anak niku dudu tabungan, tapi anak niku sing bakal maringi syafaat, maringi pitulungan kanggo wong tuane. Mulane dari sejak kecil putra putrine kon pada ngaji. Ana sing ngucap lah mumpuni nyong mien mondok tapi anake nyong ora takon mondok. Benang apa sih? Nyong siki wedi kok. Anak mondok malah bahaya. Soalnya bareng mondok namung gara-gara ngimpi be meteng. Mung gara-gara ngimpi ciri bisa meteng. Niku akhirnya dadi wedi masyarakat. Mangke dibahas sareng-sareng kersane kula panjenengan sedaya wong tua niku tetap berjuang ikhtiar nitipaken putane teng pondok dengan keadaan aman lan tetap waspada. Mangke dijelasaken sareng. Tangi saderenge lanjut kula wau nampi titipan amanah niki disampaikan kali panitia nyuwun disampaikan teng awal pengajian. Pilih pengajian hari ini wonten ing halaman Makom Glonggong Utara yang alhamdulillah walaupun sudah ada yang mewakafkan jalan kangge pelebaran, tapi insya Allah niki badhe wonten pelebaran makam niki yang namanya investasi masa depan. Sok meneh katae ngenjing arep dikubur nang ngendi ya mesti neng Glonggong Utara kene, sehingga badhe wonten pelebaran dan kemaslahatan kangge perawatan makom Glonggong Utara. Amangka kula pribadi nggih dijaluki sedekah panjenengan sesarengan mangke disuwuni jariah. Kinten-kinten Bu diajak sedekah ikhlas napa mboten? Masya Allah, nek ikhlas berarti saking dalam jenengan sangu duit. Masya Allah, disangoni bapaknya apa sangu dewek? Sangu dewek.
Melas nemen ya, pimen ora sangu dewek njenengan sing nyekel duite kok ora sangu dewek. Wong lanang rokok be dijatah. Diajak sodako, konsep sodakonya Pak Panitia, satu kotak infak naik dulu teng panggung. Saya akan ikut sodako. Konek mumpuni orang melu sodako, kok tersiar kabar jere mumpuni Ustadzah Jarkoni. Bisa ngajar ora bisa nglakoni. Niki sing jilbab kelawu asisten nyong. Walaupun asisten nyong sing nyemplungna duwite, tapi kan duwite nyong. Kita kowe ngerti dingin bener pada salah paham. Dimulai dulu dari saya. Bunyai kowe sing gelange selengen-lengen. Sodako, jenengan Bu persiapan ngrogo dompet. Sing ora nggak dompet utang dingin karo sebelahe. Ngesuk gampang ketemu di sarutangi. Bapak-bapak ngrogo sak katrok. Sarungan ra katokan. Oh yes ora bapak. Kok bisa nemune ora katokan je. Ya serogo-rogo silakan monggo. Kotak infak ini bukan untuk mengganti dana pengajian, tapi mutlak ditasyarufaken kangge kemaslahatan dan perawatan makom Gelonggong Utara. Ngaten nggih Bu? Akan saya arahkan, silakan rogo duit sing paling apik. Duit apik dudu biru, dudu abang, dudu ijo. Duit apik niku mastatoktum, sesuai kemampuan. Sodako apik apa ora? Apik, tapi harus sesuai kemampuan. Kirane sugih nggone sodako ya umume wong sugih. Lah iya gelange bisa lengan nganti tekan kelek. Ali-aline sekeong-keong, tumpakane PCI karo Nmax, kalung bedapane tekan wudel. Sodako 2000. Kan isin karo wudele. Wis 2000 disolasi maning. Ya duit tetap duit, tapi kan mastatoktum sesuai kemampuan. Uangnya udah dipegang Ibu. Kalau sudah duitnya diangkat ke atas. 5.000, 7.000, alhamdulillah diangkat 20 Bu Muslimat 5.000 lumayan. 10, 20, 5.000, sebelah kanan diangkat. Sarpapri 5.000, 20, 10. 100, alhamdulillah. Iya pancen Bu Muslimat, tepuk tangan dingin ya Allah. Ngalal ini bisa keong-keong kayak gue ya Bu Muslimat. Diempun diangkat duitnya. Asing digegem 2.000 ora apa-apa. Ora apa-apa banget, mastatoktum sesuai kemampuan. Setelah diangkat Bu Artone, tempelaken teng bibir. Orang gue dikunyah, dilantari donga. Ya Allah, lantaran sedekah niki moga-moga kula sekeluarga sehat walafiat. Anake kula soleh solehah, anake kula pada manut bekti karo wong tua, usahane kula lancar barokah, bawange bisa mbeto manfaat, ngesuk panene apik, kenanggo sanggung ibadah, diguyub rukuni tangga teparo, diguyub rukuni sedulur, bisa enteng gone maca Quran, bisa ngamalaken Al-Quran, artone dicemplungaken. Ngoten nggih? Sing kirane ndek penyakit ya ndonga ya Allah lantaran sedekah niki muga-muga penyakite kula ndang diangkat. Saking sedekah niki ndadekna obat, sabare kula ndadekna syafaat, artone cemplungaken. Ngaten nggih? Monggo kotak infake muter, kita sinambi maca selawat. Monggo panitia bersiap siaga. Diedaraken kotak infake diiringi kali solawat. Solawate sing gampang mawon nadane sing Joko Tingkir ngombe dawet. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah, ala yasin habibillah. Tawassalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidilillah bi ahlil badri ya Allah, bi ahlil badri ya Allah. Salawat salatullah ala toha rasulillah. Salatullah ala yasin
Nabi Muhammad laku mungkar ayu dibabat urip selamat dunia akhirat urip selamat dunia akhirat salawat salatullah ala toha rasulillah salatullah muslimat zikir tahlil lan sholawat wong NU ahli tirakat wong NU ahli tirakat salawat salatullah ala toha rasulillah salatullah jujur lan tertib maca Quran tansah urip kuat iman teguh ing prinsip kuat iman teguh ing prinsip salawat salatullah ala toha rasulillah salatullah ala yasin Sallu ala Nabi Muhammad. Kotak infaknya tetap muter, sodakonya tetap keliling, ngajinya dilanjut untuk efisien waktu. Saya mewakili segenap panitia ngaturaken agunging panuwun kanthi sodako panjenengan. Allah telah berjanji in ahsantum li anfusikum. Wong nandur apik mesti bakal panen sing apik. Allahumma. Hari ini panjenengan sodako berupa uang, duit, arto, yotro. Nanti Gusti Allah mengembalikan kali panjenengan tidak berbentuk arto malih, tapi digantos bentuknya kaberkahan sing kanggo nolak bala narik rizki ingkang beto manfaat maslahat. Amin Allahumma. Kotak infaknya muter, ngajinya dilanjut. Niki Al-Munsidin gasik banget tumbenan ya Allah. Lagi mangan sempol, monggo dilanjut mawon. Niki karena gasik sesuai schedule karena mau dalu rawuh jam 1. Masya Allah pindahan saking pundi kok laris temen. Saking comal bablasan temeriki nginep teng dalam panitia. Tepuk tangan dulu dong buat Al-Munsidin dan panitia ini jancos gandos. Niki karena gasik tak sawer jenengan monggo niki Mas Faruk amin. Putrane pun pinten jenengan Mas Faruk? Wis loro ya Allah banter temen ya Allah. Dadak praktek kayak gini bareng. Kula kali Al-Munsidin pun kawit sengien sering kepanggih ngaji sholawatan sareng. Alhamdulillah Al-Munsidin niku kayak nopo kok sampai gelonggong Mbah Yai Pak Yai sampai ketagihan kepingin nimbali Al-Munsidin. Nggih, sepisan biasa Yai. Yang kedua akhlaknya saya larene, tepuk tangan dulu dong.
Terkenal Almun Sidin niku sopan-sopan, santun-santun. Kayak langsung nggih Mas. Almun Sidin saya ditongakaken muga-muga istiqomah nggone maca selawat, iso nambahi mahabbah tambah syafaah. Allahumma disawer niku nggo bebungah non sewu ingkang kathah supaya anu tindak mriki kan rada tebih. Pekalongan dugi mriki kan bensinnya lumayan, nggo tuku bensin yang ngono, nggo tuku sempolan yang ngono, nggo nambahi tuku dawet cendol ya silahkan terserah. Soale wong kuwi sesuai dengan ungkapan akotnya. Dadi nek akote kula kok niki kula maringi saweran nggo tuku cendol, ya ora ketang sedidik kon nggo tuku cendol niku. Karena kula ngucape mature niki nggo tuku cendol. Termasuk jenengan ibu-ibu nek bulan Syawal, kan nek bulan Syawal Idul Fitri sing sugih-sugih bocah cilik. Sing tua-tua pada paceklik. Soalnya bocah cilik pada nampak sangu sekang sedulur. Ponakane kula Pak umur 3 tahun jan wingi THR badang Idul Fitri ulih 3.600.000. Lah disitulah sing sugih-sugih bocah cilik sing tua-tua paceklik, akhirnya terjadilah kasus investasi bodong. Di mana mamane ngucap, "Ih, bocah cilik ora pareng. Nyekel duit akeh-akeh." Nanti ibu-ibu njur pakai jurus pamungkas, ngene duitnya tak simpena. Jare disimpen tekan sprene ora dibalekna. Pinter jawabnya kan nggo bayar wifi mumpuni karo nggo tuku beras. Pada balik maring wetenge bocah. Iya pancen balik maring wetenge bocah, tapi kan sing maringi niku ora nggo tuku beras, sing maringi niate nggo jajane bocah. Berarti ya terserah duite bocah. Soale kula mawon iki anak kandung wis dinikah karo wong. Ketika saya lagi silaturahim tenggene wong tuane kula, dumeh kula ngerti panggonan simpenane beras mamane kula. Njur kula mundut berase mamane kula tanpa sepengetahuan mamane kula, tetep kula disebut nyolong. Pada karo sampean nembunge utang ya wajib nyarutang, nembunge njaluk ya sak maine bocah, tapi nek nembunge disimpena ya kudu dibalekna. Ketimbang esuk nang akhirat arepan manjing sorga ditarik karo malaikat aja gugupen Sartina. Nang apa sih malaikat? Sampean ta ya salate ora ketinggalan puasa Ramadane melanter. Tapi iki ndek utang karo anake sampean durung diberesi. Bocah diberesi dingin nggone sampean ndek utang. Dadi akhir arepan manjing ora sida. Gara-gara apa utang karo anak disepelekna. Kowe tekan ngomah balik pengajian di total. Pirang-pirang badanan kayak gue terus sampean. Yo ketimbang ngangil-ngangil soalnya napa arane utang kira sembarangan. Omongan niki jan bener-bener disuni pertanggungjawaban. Kula pernah ditimbali pengajian karo wong kota. Wong kota ya pancen sopan-sopan sae-sae. Bahasane indah banget pas maringi amplop teng kula bar pengajian. Mbak Mumpuni, ini kami panitia menyampaikan amanah berupa bisyarah amplop. Niki maaf ya, amplopnya enggak seberapa, tapi jangan dilihat isinya. Tekan sprene duitnya butuh, Pak. Lah nyong bingung. Ngasih nggak seberapa tapi jangan dilihat isinya, kan ora kanggo duite, ora oleh dideleng. Lah iya jangan dilihat isinya, tekan sprene gua amplope si utuh. Dadi omongan gak akan disuni pertanggungjawaban. Jangankan hutang, jenengan nitip salam anu Pak mengko angger ketemu Pak Ustadz Safrudin utawa Pak Lurah nyong salam ya. Soalnya nyong jan lagi ketanggungan kayak paring sawah wayahe tandur lagi musim tandur ge ya tandur bawang. Nek nandur bawang kenarane apa? What? Manja. MANJA manja. Bahasa Spanyole manja, kue aleman. Iya kan? Jadi bawang kue aleman nemen ya Bu ya. Arep urip dadak ditandur dingin, manja nemen.
Lagi musim manja dadi ngapurane nyong durung bisa mangkat ngaji. Salam ya nggo Ustaz Safruddin. Kok sampean dugi pengajian mriki ya ketemu Ustaz Safruddin ya ngobrol ke. Anu mau Yusartina kok jarene lagi ketanggungan, soal lagi manja. Jan pancen zaman saiki anggar ora musim udan, banyune kurang nggone manja rada angel. Pancen ya cerita anggar Nini Sartina lagi manja. Tapi ora disampekna salame nang akhirat tetep ditagih niku. Mergo napa? Duwe utang. Ora sembarangan. Termasuk nih jare kitab Nasaihul Ibad, ketika kita mati tidak membawa sepeser pun harta, tidak ada atribut yang menempel di badan kita. Nikilah karena memang sing dibeto amal sedekah, amal jariah, amal soleh kula panjenengan wekdal urip teng alam dunya. Sehingga jare kitab Nasaihul Ibad, ana mayit Kek kula ceramai madhep ndi nggih? Madhep ngidul, berarti lor sebelah kanan. Oke. Ana mayit nang jero liang lahat. Sirahe kepalanya mustaka, cara kene apa mustaka? Astagfirullah ndas. Kasar banget kene ana ndas barang. Ya pitik bae nang dindas-ndasna barang. Baru kali ini ana mumpuni dindas-ndasna ki nang kene tok. Ana mayit, halo, halo, ana mayit didekek nanggone liang lahat. Sirahe wis nang sebelah lor, wajahe pun madhep kiblat. Lah biasane kan sadurunge dikubur karo tanah niku ana papan atau bambu sing nggo nutup mayite. Nek cara Cilacap niku bambu tawi papan sing nggo nutup arane dangkak. Cara kene arane awong lanang-lanang pinter paham. Napa Pak? Oh, kemul. Oke, Indonesia ada 720 bahasa yang berbeda. Setiap daerah nyebutnya beda-beda. Nek nang daerah Cirebon nganti tekan perbatasan Losari, onten sing nyebut ketep utawi tataban. Losari, darat caket Cirebon nganti tekan Indramayu. Nang daerah Jogja disebut dandangaring. Menawi nang daerah Temanggung nyebute gladak. Nek cara Cilacap dangka, nek cara kene kemul. Oke. Berarti nek esi urip kemulan selimut. Wis mati kemulan. Oke, masuk akal. Terkadang arane bambu utawi papan ya biasane nek nang daerah perkotaan sing jarang bambu kados niki Pak, ditutup papan. Ana mayit ditutup papan, ditutup kemul niku 10 kemul niku pun cukup umpama. Tapi anak ahli waris ngucap bapane kula niki wonge gedhe dhuwur. Niki angger jenazahe kok mung ditutup 10 papan kemul, kayane kurang wong-wonge mandan dhuwur. Akhire nyiapaken 15 papan kemul. Lah bareng nyiapaken 15 papan kemul, mayite dilebetaken teng jero kuburan, jebule ditutup 13 kemul kuwi wis cukup. Lah siap 15 kok 13 cukup, berarti kan turah 2. Turah kali. Seringnya nang masyarakat terkadang papan turahan, papan lewian melu disenderna nanggone papan kemuliane. Ketone sepele Pak, tapi Nasaihul Ibad niku ngelingaken ora usah mawi melu ke kubur. Karena walaupun cuman papan paling regane mung 5.000 nanggone toko, tapi niku artine wis ora nana manfaate kok melu ke kubur. Dikhawatirkan si mayit nggawa banda sekang alam dunya malah dadi ngaboti si mayit gone dijaluki pertanggungjawaban. Sing wis kejadian ya ora apa-apa. Mungkin karena kita dereng ngertos, cuma terkadang nang masyarakat niku sering tesih kejadian turahane papan melu ke kubur, malah sengaja disenderaken turahane. Maka asline niku kan diangkat mawon, pasrahaken karo ahli warise. Ora ketang niku hanya sekedar rega 5.000. Mbok jere sapa mayit niku jebule ndek utang. Niku bisa dijadikan arto malih nggo nyarutangi utange mayit sing dereng onten kesaur. Pramila sing wis kekubur ya ora apa-apa. Mudah-mudahan uli rukhsah, uli keringanan sebab enggak tahu. Ora usah mawi sing wis telanjur kekubur melu kuburane didudah. Malah mayite kaget, ngapa?
Jeranjak jiot kemul malah padu karo mayit repot. Sing wis kekubur nggih sampun, tapi kula panjenengan sedaya diparingi pirsa tenggene kitab Nasha'ihul Ibad, mati tidak membawa sepeser pun harta, tidak ada atribut apapun yang menempel di badan kita. Pramila sampai kita mulyake wong tua dengan hanya cara sampai hal demikian diperhatikan niki kan birrul walidaini, bagusi tiang sepuh. Jebule kabeh anang ilmune, kepingin selamat dunyane anang ilmune, kepingin selamat akhirat ana ilmune. Man arada dunya fa'alihi bil ilmi wa man aradal akhirata fa'alihi bil ilmi wa man arada huma fa'alihi bil ilmi. Kepingin sukses dunya akhirate yo ayo padha seneng golek ngilmu, karena ternyata urip niki kabeh kudu ngilmoni. Jangankan masalah ngubur mayit, jangankan bab ibadah, melaku mawon nganggo ngilmu. Jenengan melampah tindak kelihatan indah sebab gone melaku niku nganggo ngilmu. Tangan kanan maju ke depan, yang kiri ngalaih mundur ke belakang. Sekondur yang kiri maju ke depan, yang kanan ngalaih mundur ke belakang. Mulane katon indah. Sebab napa? Gelem gentenan. Iya nganggo ngilmu gue, wong saking pinter ora dipikir karo sampean, Pak. Lah jajal mangke kondur ngaos jenengan gone mlampah astone maju bareng. Kuwi wong mlaku ora nganggo ngilmu gue. Mlaku ben ngilmune. Mulane kerja gue ana telu, ana kerja keras, ana kerja cerdas, ana kerja ikhlas. Tapi yo kabeh-kabeh uli hasil wong Gusti Allah mari rahmat. Ana wong kerja keras, ana wong kerja cerdas, kabeh yo ana ngilmune, mung beda nggone rekasa. Anggere wong kerja keras, contoh tangan niki Bu, nek dingelmoni larang regane. Ora mung kerja keras tapi tangan sing dingelmoni dadi kerja cerdas, contone dokter. Mergo astone dingelmoni sekali praktek bayarane larang. Anak ibu nggawa anake awake sumeng panas, Dok, anake nyong meriang nemen. Jajal ki diperiksa meriang apa? Ya Bu, akhir anake diperiksa bun-bunane nyuk nyuk nyuk, dadane nyuk nyuk nyuk, wetenge nyuk nyuk nyuk. Mamane takon, "Pira Pak Dokter?" 150.000 mawon. Sekali nyuk 150.000 gue. Pasiane kondur, anak ibu-ibu maring dokter maning, "Dok, jan nembe manja wake padahal nemen ke Dok, yakin jan ngrememeh banget ke wis panas ora ana udan. Dina-dina nang sawah kaya iki nyong jan awake ngrememeh jajal ki disuntik dingin, Dok, ben awake kepenak." "Oke, Bu, ini melumah." Pasane manut melumah. Ning sedawane melumah, pasiene takon, "Dok, jare nyong arepan disuntik." "Lah iya, dene disuntik karena melumah kan diperiksa dingin." "Oh iya, diperiksa dadane nyuk nyuk nyuk, padarane nyuk nyuk nyuk, wudele nyuk nyuk nyuk." Wis aja dilanjut ora keilok. Dilanjut dadi dokter nyuk. Dokternya matur, "Mengkurep." Temenan pasiennya mengkurep. Lagi nembe arepan tak suntik, Bu. Dokternya mundut suntikan, maaf nun sewu rada saru, dibuka kroket, cekel bokonge meg, disuntik maces. Pasiennya takon, "Pinten Pak Dokter?" 200.000 mawon. "Pak Dokter, ngemek bokonge ibune malah dibayar." Jajal bapane sing dudu dokter ngemek bokonge tanggane dibrengkolang karo wong sak RT. Soalnya napa? Beda ngilmune. Niki ngilmu kerja cerdas, ora pati rekasa, ora ngetokna tenaga, ning duwite akeh. Beda karo wong kerja keras, ya pada nggone karo tangan, ning beda posisi. Nyuk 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 nyuk. Tukang apa, Bu? Tukang tandur sedina bayarannya pira? 50.000. Ya Allah, kulite gosong, tangannya kasarnya kayak perudan kelapa.
kawit isuk nganti siang bayarane mung 50. Ya pada hasil Pak, wong Gusti Allah maringi rahmat. Mung beda kerja keras karo kerja cerdas. Kuwi nembe tangan. Beda maning karo niki. Napa Bu? Oh, dengkul. Samparan. Bahasa Indonesiane kaki. Bahasa aluse suku. Nek cara bahasa Cina cutang. Bahasa Cina gue, bahasa Hongkongnya apa? Bahasa Cina nih cutang. Samparan iki nek dingelmoni sekali tendang bola masuk gawang. Contohnya Sadio Mane, anak Muhammad Salah, anak Messi, terus onten malik kakange kula Cristiano Ronaldo. Sekali tendang bola masuk gawang bayarannya miliaran. Kenapa? Sikile dingelmoni. Beda karo sikil sing pegaweane nyuk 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 sretet gesruk nyuk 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 sretet gesruk. Wong apa Bu? Galeng nyebar gawe papan sebaran nyuk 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 sretet gesruk. Wong nyebar wong galeng sedina bayarannya pira Pak? 70. Nganti bengkek kawake pada lara, ireng nganti kelak-kelak jang kayak bibis. Bayarannya 70. Memang kerja keras karo kerja cerdas beda bayarannya, tapi tetap hasil karena Gusti Allah maringi rahmat. Kuwi nembe sikil. Beda maning karo kiye. Apa Bu? Cangkem. Dan kasar banget isor papiringan yakin sumpah. Baru kali ini anak pengajian nyangkem nabunya ini kena bayan lagi. Cangkem. Tutuk lesan nih nek dingelmoni larang regane. Contoh. Mumpuni. Contohnya penyiar berita ngertos Irfan Hakim sing bakul sapi seniki kakang ipare Nyong. Pertama kali ketemu 2014 nang Indosiar, kula diceritani karo kru Indosiar mbiyen pas 2014 Irfan Hakim itu sekali memandu acara niku 30 juta bayarane sak acara. Padahal Irfan Hakim niku termasuk artis ingkang padet jadwale. Sedinten niku bisa telu nganti luwih. Telu acara nang Indosiar, sore dangdut akademi, anandete rongsau sing lebar traweh, bengi lanjut aksi Indosiar sing lomba dai. 30 juta ping telu sedina pira gue? 90 juta guys. Sedina tahun 2014. Ya wajar. Wong napa ngilmune nanggone tutuke ge dingelmone akhire berkah. Contoh malih ngilmu sing tutuk sing dingelmoni contone mumpune Allah yarham al-maghfur lah Rama Kyai Haji Zainuddin MZ. Kula contohaken beliau senajan sampun wafat sampun sumare karena kula niku dari kecil mengidolakan beliau. Pertama kali kula ceramah niku amargi kula ditumbasaken kaset pitane Zainuddin MZ sampai hari ini koleksine kula kaset pita Zainuddin MZ full sak lemari saking ngefane kula kali beliau. Mudah-mudahan kaparingan kasuwargan Allahumma. Ternyata tahun 2006 pas kula kelas 6 SD ditimbali teng Gentasari Kroya Cilacap nggen bos-bos jamu. Tahun 2006 bisa rohnya Kyai Haji Zainuddin MZ wekdal niku Pak ceramah cuman 1 jam bisa roh niku 40 juta 1 jam. Ya wajar karena apa ngilmune dhuwur sak jam tahun 2006 40 juta. Beda karo cangkeme mumpuni. Kawi jam 10 nganti jam 2 sore cang mangap-mangap paling rolas ya jajal mengkotak titeni guyonan. Kerja cerdas, kerja keras akan menjadi tambah berkah, tidak hanya rahmat,
akan menjadi berkah kalau kedua-duanya punya sistem cara kerja ikhlas. Kenapa kok mawi nyambut gawe di ngelmoni? Nggih, wong duwe ngilmu kuwi pinter beragama niku sing dikarepaken, tapi ternyata wong pinter niku kudu bener-bener dikawal dengan iman dan moral, karena sekolah ben pinter, ngaji ben bener. Bareng-bareng, sekolah ben ngaji ben bapake melu ngajokur nyawang mumpuni tok. Wis sing lambi putih jan ora kemedhep paket bau gue. Menan karo ngileg hiduk barang. Bareng-bareng bapake melu sekolah supaya ngaji supaya bener. Soale zaman sakniki wong pinter durung mesti bener, wong bener durung mesti pinter, tapi ternyata lebih kepenak minterna wong bener ketimbang benerna wong pinter. Lebih kepenak minterna wong bener niku sinten? Panjenengan, jenengan ki piyayi bener, jangan lebih tua loh ketimbang kulo. Rumah tanggane panjenengan lebih lama ketimbang saya, bahkan jenengan mestine pengalaman hidupnya lebih mumpuni ketimbang mumpuni, ngilmune Mbah Kiai langkung luas ketimbang mumpuni, tapi kok jenengan kersa rawuh wonten mriki, padahal teng mriki cuman mendengarkan bocah cilik lagi belajar ngomong. Niki kan jenengan karena bijaksana. Nek jenengan boten bijaksana, nggak mungkin Gusti Allah memperjalankan sukune panjenengan tindak wonten mriki. Lebih kepenak minterna wong bener ketimbang benerna wong pinter. Wong kok ngakune paling pinter, ngakune paling bisa ketimbang sing liyane, biasane duwe akhlakul ngeyeliah. Akhlak napa? Bahasa Inggrisnya ngeyel, gue ndableg. Omong-omongane angel. Benerna wong pinter niku paling susah. Soale zaman sakniki pancen wong terkadang nek wis duwe jabatan kok ora diimbangi iman dan moral. Duwe ngilmu kok ora duwe amal, bahaya maning. Soale samratul ilmi ala amalu bihi. Buahnya ilmu niku kalau diamalkan hanya mung sekedar pinter tapi ora ngamal, kaya wit-witan tapi ora nana woeh. Sekondure hanya sekedar duwe ngamal ning ora dingelmoni ya berbahaya. Mula nanggone kitab arane Jam'us Shahir, anu niki ngajine sampai jam 2 sore kan? Ya mung takon tok nyong. Orang masalah sih, mau nggak jam 10 pragate jam loro berarti ngajine 4 jam. Masya Allah, jebule wong kene geragas ya. Temeriki ada kiai ceramah 4 jam ada pak? Ada. Kiai sinten jajal? Siapa? Nyong. Mumpuni ceramah 4 jam. Ngundang apa ngontrak sampean? Mudah-mudahan sampai pun lancar barokah Allahumma. Shallu ala Nabi Muhammad. Nanggone kitab arane Jam'us Shahir, ternyata wong pinter pancen sae, tapi wong pinter pun duwe penyakit. Wong sukses, sapa wonge ra kepengin sukses, tapi wong sukses pun duwe penyakit. Carane Jam'us Shahir yang pertama, afatu dorfi as-solafu. Penyakite wong pinter niku as-solafu, sombong, emaki, gemede, apa maning? Gagahan. Napa? Gemeledag. Ngapunten Bapak Ibu, sapa wonge ra kepingin putra putrine pinter, tapi wau kula teng awal ngucap sekolah memang ben pinter tapi ngaji supaya bener. Karena ngapunten wong pinter kok mboten dikawal iman dan moral, maka terjadilah gemledag, gagahan, sombong dan angkuh. Banyak sakniki oknum pejabat, oknum mboten pejabat kabeh, pejabat apik ya akeh. Oknum
pejabat ketika dilantik dadi pimpinan, ketika dilantik dadi pejabat, mereka lupa orang donga Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna tiba'ah wa arinal batila batila warzuqna tinabah. Padahal orang mung pemimpin, tukang macul, tukang manja, tukang tandur, medal saking dalam donga Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna tiba'ah. Ya Allah, tunjukkanlah kepada kami barang hak niku pancen hake kula. Maka paringono daya kekiatan kangge kula supaya nglakoni barang hak niku wau. Terkadang nek tukang macul kok orang donga pas mangkate maring sawah, agi macul kok langka uang pacule ngenangi patok, bisa patoknya dijejek, Pak. Supaya sawah tanggane nyuting gone dheweke ngambani. Ana wong kene kaya kowe. Seneng jejeki patok, anak. Mangkat wonge. Wonge mangkat. Pecine warna apa? Walah. Ki sing nembe tekan mau ya selamat wong ora pecian. Anggone topi. Orang mung pejabat, petani yang donga, pedagang yang donga, lanjutane dongane wa arinal batila batila warzuqna tinabah, dan tunjukkanlah kepada kami barang batil kira kena dilakoni. Terkadang Bapak Ibu kita ngertos ke barang uduhake kita tahu di hadapan kita niku barang haram, tapi kenapa tetap diterjang? Karena terkadang kita tidak ada doyo dan kekuatan untuk mengeduhkan. Gara-gara mengintili ada dana mengeduhkan. Nggak ada daya dan kekuatan untuk menjauhkan diri dari barang batil nih, wow. Sehingga banyak wong ketika dadi pejabat gone donga pas dilantik, orang donga Allahumma arinal haqqo haqqo dan seterusnya, tapi gone donga Allahumma lakasumtu wabika amantu, dongane donga buka puasa. Ya puasa apik, tapi puasane wong biyen karo puasane wong siki kue beda. Puasane wong biyen dongane ampuh. Karena gone puasa temenanan, seketika tong-tong belengatan maghrib cuman ngunjuk seteguk air putih langsung ambil wudhu melaksanakan sholat maghrib. Lebar sholat maghrib nembe dahar iftar, makan buka puasa dengan menu seadanya. Anane jangan lompong ya jangan lompong, goreng gesek apa caranya gesek? Ya makasih pada gesek. Jangan lompong nyambel terasi goreng gesek, alah nikmat banget gue. Sehingga zaman mien karena nggak terlalu nguber nafsu, buka puasa ya seanane, akhirnya wong mien dongane ampuh. Ngene wong mien mangsa ketelu ya mangsa ketelu, mangsa kemarau ya mangsa kemarau, mangsa kesanga ya mangsa kesanga. Lah seniki ake udan salah mangsa. Zaman seniki prediksi kita niku ora titis kaya wong biyen. Sebab napa? Puasane wong biyen karo wong puasane wong saiki beda. Ya siki puasa ning beda karo tirakate wong biyen. Wong seniki puasa nembe tong-tong blong adzan maghrib, setengah ya mandan geragas. Pongono cawis-cawis nak kabeh. Nang mau seneng goreng bakwan, esi kepengin Kentucky fried chicken, batagor, some, bisa seblak-seblake. Nang umawi sana es kelapa muda, esi kepingin boba, maca, es campur, bisa teler-telere. Zaman seniki puasa setengah yang geragas, tong-tong belum adzan maghrib kayak wong balas dendam, kobe-kobe kepingin lebona cangkem. Mulane anggaran pejabat dilantik donganin donga buka puasa bahaya. Kabeh-kabeh kepene mlebu cangkem, aspal diuntal, wesi dileg, semen diuntut, jembatan dikrikiti, anak glondongan kayu doyan sampai pertamak be ditenggak. Jangan keprok-keproki sapa. Ana wong korupsi keproki. Malang gelem keprok ora pas. Sallu ala Nabi Muhammad. Mulane mbiyen ana seorang sahabat
namanya Sayyidina Ali karramallahu wajhah, pinter, cerdas, pimpinan negara, andap asor tawadu. Diriwayataken Sayyidina Ali karramallahu wajhah niku wis tuwa tapi esi dadi khalifah, esi dadi pimpinan negara. Dan beliau ketika jadi pimpinan negara menikmati kesuhudannya anggone dadi menungso. Walaupun jadi pimpinan negara maring sawah ora pernah perintah anak buah tandangi dewek. Satu ketika bulan Ramadan Sayyidina Ali karramallahu wajhah beto sangu buka puasa roti lewian minggu wingi wis puturen alias jamuran setengah madan atos digawa nggo ngapa? Kanggo maring sawah maring kebun kurma ingkang kebune niku perek karo Masjid Kufah. Ternyata teng mriku Sayyidina Ali macul dalam rangka ngabuburit nunggu tong-tong blengadan maghrib. Dadi karo macul nang kebun kurma. Pas lagi macul jebule tong-tong blengadan maghrib sudah berkumandang. Sayyidina Ali batalaken dengan cara mangan roti sing digawa saka omah. Tiba-tiba ana musafir liwat. Musafire niku weruh Sayyidina Ali lagi nyepeng roti. Jebule musafire ngucap, "Mbah, ngapunten sanget. Kula niki wong dalan. Tapi kula puasa kok niki ora nggawa sangu apa-apa. Jenengan nyepeng roti bukan kula niat selamit utawi kepingin, tapi kula kepingin batalaken buka puasane kula." Jebule musafire niku ora ngarti nek niku sing dijaluki pimpinan negara. Karena ketika Sayyidina Ali pun teng sawah yo nggone macak dandan ya kaya sampean nang sawah nganggo petelesan guys. Bajune lusuh nganggo caping pe compang-camping. Jangankan orang lewat, sedulure dewek ora ngarti nek niku sing lagi majul Sayyidina Ali saking andap asor tawaduknya. Sayyidina Ali ngucap, "Ya Allah, ya Rahman, senang merasane nyong ya Allah. Ana wong enom esi gelem puasa senajan dadi musafir. Yang ini nek karepan buka puasa bareng karo Mbah Kakung kene jagung bareng kene. Nanging yang ngapurane ya. Ya menune sana nek nyong gawane mung roti lewian wingi ya kepimen maning." Agi cerita temenanan. Arane wong tua kan gone ngomong nikmate wis dikurangi karo Gusti Allah. Jare surat Yasin, "Wa man nu'amirhu nunakisu fil khalqi." Wong angger didawak nang umure nah dikurangi nikmate. Barang akhirnya dicuilaken rotine diparingaken karo musafire. Musafire ndahar rotine Sayyidina Ali. Bareng didahar musafire ngucap, "Jagake jebeng bayi. Roti watos kaya watu kaya iki, Mbah. Nyong sing enom bijen ora kuat ngletak. Jenengan sing nguntune wis entek kon sangune model roti kayak gini." Ternyata Sayyidina Ali mangsuli, genah kepimen maning ya. Ora kelalen. Genah cangkem siji kon nirokna wong loro ya angel. Kepriye maning wong angger ristu anak kaya kiye. Ngomong orang genah. Melaku sedela bedang kule kenceng kempole manteng kaya gaya malah wingi nyong sholat jamaah mangkat maring masjid kana ya lo nganggo kathok angel mentinggo bisa nengone nganggo kathok angel tinggo jeblan nganggo kathok bolongan siji nggo sikil loro pantesan keserimpung bae ya Allah. Kena nyonganane rotine kaya gie sampean wis jaluk ngece barang. Nek kirane rotine nyong ora enak sebelah kana kae. 500 meter sekang kene ana wong sugih biasa bagi-bagi takjil. Enggak wong sing pada musafir, wong sing pada fakir miskin, wong sing pada dungafa kana kae. Pada bukan nang kana mana jaluk mana bae ora usah jaluk roti atos senyong. Ya wis lah Mbah ngrotine jenengan atos. Akhirnya musafire terus tenggene wong sing sugih lagi bagi-bagi makanan. Sinten sing bagi-bagi makanan? Namanya Sayyidina Hasan. Ternyata Sayyidina Hasan iki biasa mbagikaken daharan buka puasa. Ternyata musafire pun dahar wareg teng mriku bareng wis wareg
pamitan, tapi pamitane ngucap, "Ya Sayyid, ngapunten ingkang kathah matur nuwun kalau wis buka puasa nang kene mandan wareg niki. Ning kula bungkus satu porsi uli apa ora?" Lah sing sugih ngucap Sayyidina Hasan, "Wis mangan nang kene njaluk bungkus barang. Nek kepengin mangan maning engkane bayar apa-apa. Salat maghrib ke nang kene. Ora nggo nyong ki nyong ngre bungkus, nggo mbah-mbah ke nang ngisor wit kurma 500 meter jarak kang kene. Kene jan rotine mau atos banget nyong nyicip mau. Tak bungkus nggo mbah-mbah kae pareng apa ora usah. Jenengan wong sugih kok pelit. Sing miskin, fakir miskin, wong duafa, wong musafir uli mangan nang kene kok kadara maringi mbah-mbah kae kok ora oleh. Sampir ki wong pelit, ora nyong wong pelit ke ora Mas. Nyong kiye bisane orang bungkus nah sampean go mbah-mbah kae mau sebab mbah kae sing lagi macul rotine atos kowe bapane nyong. Kaget maning musafire. Lah, berarti sampean ki anak durhaka sampean. Bisane sampean ngecap nyong anak durhaka. Lho sampean maringi panganan enak-enak go wong liya kok bapane dhewek buka puasa ra dipikiri. Orang nyong ora mikiri bapane nyong kekarepane mangan roti atos. Sampean ngerti mbah-mbah sing mangan roti atos ke sapa? Ya bapane sampean udu mung bapane nyong. Niku sing asmane Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Bapane kula pimpinan negara tertinggi nang negeri kene. Deneng macul kayak kecompang samping. Rotine atos wis jamuran anu lewian minggu wingi. Pancen bapane kula lagi menikmati kesuhudannya. Ora dumeh dheweke seorang pimpinan negara macul ndatak perintah anak buah niku kekarepane piyambak. Setiap buka puasa mangan roti sing atos bapane kula mbrebes mili. Bukan karena atos sege roti ora bisa ngledrak, ora bisa ngunyah. Tapi bapane kula nangis karena bapane kula ndek sumpah. Ketika saya pimpinan negara kok mangan enak tapi anak rakyate kula sing esih melarat bahkan panganane ora enak. Pantangan kangge kula pimpinan negara mangan enak di tengah masyarakat sing melarat. Nah kowe dikeproki pas kowe. Gede tuan datang perintah barang kowe. Dadi Sayyidina Ali Pak niku presiden kok dale niku. Ning najan beliau presiden tetap andap asor tawadu, pinter gue apik pancen, tapi harus dikawal iman dan moral. Mulane putra putri panjenengan sekolah memang kon pinter tapi tetap dikon ngaji supaya dadi wong bener. Soale penyakit wong pinter niku as-sholafu, sombong, gagahan, apa mau gembledag, kemaki, leres kemaki. Lah obate wong pinter niku supaya orang duwe penyakit sombong maka dipun paringi obat penawarnya adalah tawadu, andap asor, rendah hati. Niku yang pertama. Yang kedua, lanjut sampai jam 2 sore. Nekat-nekat ya wong kene ya. Ngaji kok 4 jam. Saya tidak bisa membayangkan amplopnya dawane kayu ngapa. Makan jarene sing nggo mumpuni urunane luwih akeh ketimbang sing liyane. Mau Ustaz Sabruddin kan wis jelas nah. Panggunge karo layose dewek, sound sisteme ana dewek, almunsidin ana dewek, sing makaf nadalan kuburan ana dewek. Lah mumpuni pirang-pirang. Apa maning ku 4 jam aku kan tidak bisa membayangkan dawane amplop. Mboten maksude dawane amal ganjaran. Amin Allahumma. Kula nyampeaken niki karena pancen ngendikane wong jaman biyen. Jaman maju nang isor papringan. Ana sinden barang. Akeh wong lakune bakal ngesuk tundang maning nggih. Zaman maju akeh wong lakune padha kleru. Ninggalno tuntunan
Iki pertanda wis disawer mandan akeh. Dadi anak gonge barang. Nuruti senenge ati ana dunya ngati-ati lan was padha nah aku mantep banget malah gawe kaget nganti ya Allah. Niku dandang gula mboten niku nggih bener dandang gula nek basa wetane dandang gula niku ning versi sing nggo ngaji dadi saanane niku nembe suarane kula sing nomor 4. Oh temenanan yo niku ya jang ecek si nomor 1 urung tak tokna mbok ngesuk dendang maning sih masih saya engken. Oh nek sekali suara nomor 1 kula keluarkan iso mendem kabeh sampean. Kok ngesuk meneh. Zaman maju akeh wong lakune pada kleru. Wis lagune dandang gula ki kudu dibawani. Bawane kuwi lagune sing gampang bae. Lagu kae lho Bu sing selawat Manucu Cakrawa. Sing nadane kayak Allahumma sholli wa sallim. Benar-benar Al-Munsidin mendel dulu bareng-bareng. Sayyidina Muhammadin isar papringan ada dama sit kuwi ganti nada gue blesate aduh temen sekang Cucakrawa dadi tombo ati kan orang kena dipercaya banyak sumpah pancen iki kudu diring Al-Munsidin ke yo Al-Munsidin nyambut gawe Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi jajal bareng Allahumma sholli wa sallim sayyidina wa maulana ganti agama fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi kaya wis tiba mangsane agama Islam mungkari arane langgar masjid mungkari bangunane Al-Qur'an mungkari tulisane salawat Allahumma sholli wa sallim sayyidina Sallu ala Nabi Muhammad. Jane tes wonten lanjutane kuwi lirike. Ning sing teng ajeng salon ngapunten banget nggih Bu nggih, ora mung dadane tok nanti maaf sekopok-kopoke melu pating kerembut banget ya Allah. Maaf ya Pak ya. Pancen sound system iki jos banget niki. Sound systemnya namanya apa? Erwin Audio Sound System jan ora mau dadak ngeden wis metu suarane dhewek ya Mas. Tepuk tangan dingin go Erwin Sound System.
Enteng banget, moga-moga tambah laris, rezekine tambah barokah. Amin Allahumma. Berhubung niki sound sistemnya mantep, Al-Munsidin istirahat dulu, jenengan ngrewangi nyong. Agama Islam mungkari arane, langgar masjid mungkari bangunane, Al-Qur'an mungkari tulisane. Lanjute, pemimpin podo ilang adile, ilang akale. Nek ilang akale gue kentir. Untung kira ana pejabat sing rawuh ge. Ngarang banget iki supaya gigi. Pemimpin pada ilang akale. Tapi bener. Tapi mantan bener gue. Kena pimpinan sih kayak pada ilang akale. Wis ora apa-apa lah. Lanjut. Pemimpin pada ilang uang suke pada ilang lomane, fakir miskin pada ilang sabare, akeh wanita pada ilang wirange. Allahumma sholli wa sallim. Hati-hati. Sayyidina wa maulana. Oke, aman. Adada ma fi ilmillahi sholatan. Ya bener. Dai. Tepuk tangan buat anak-anak. Tepuk tangan anak-anak. Lolos ujian seleksi ge. Mau nih soalnya Cakrowo nganti maring tombo hati kan aduh banget gue. Berarti jenengan pinter sholawatan ketimbang lagu Cu Cakrowo ya, bener-bener. Mudah-mudahan nambah sholawat, nambah mahabbah. Allahumma. Zaman maju akeh wong lakune pada kleru. Yang kedua, jari kitab Jam'u Shohir akan datang satu masa memang ono afatu sajaati al-baghyu. Penyakit wong sing pemberani niku al-baghyu, sekepenake dewek, sewudele dewek. Pemberani niku wong sing mentale gede. Bahasa Inggrise pemberani kue kendel. Wong kendel apik. Wong ceramah kayak kudu kendel. Pejabat kudu kendel. Pak Kiai pun harus punya mental ben kendel menyampaikan. Ngilmune dhuwur kaya apa tapi ora disampaikno karo masyarakat, ya tidak bisa memberi manfaat. Walaupun iso praktek, tapi wong duwe mental sing apik niku untuk menyampaikan di halayak umum. Kula untuk bisa nyekel mic kayak iki, jenengan sekarang ya ora ngerti perjuangane kula mbiyen. Saniki kan jenengan mriksani kula enak. Wong wadon ceramah nyekel mic mangap-mangap bali nampak amplop, gampang ora? Gampang soalnya kari nyawang. Hanya untuk sekedar punya mental bisa tampil di depan orang niku harus punya mental sing kuat. Sekondure Pak, hanya cuman mental saja tapi rada ilmu bahaya. Apalagi hanya sekedar cari ilmu di internet. Apa ngesukna akhirat Mbah Google arep tanggung jawab? Kudu balance, kudu seimbang. Mulane wong kendel niku pancen apik. Tapi nek kendel mboten diimbangi iman dan moral, terjadilah al-baghyu. Terjadi yang namanya sekepenake dewek, terjadilah aniaya. Hari ini akhir-akhir ini banyak kasus maaf pelecehan seksual. Pelaku pelecehan seksual itu bukan agamanya apa, profesinya apa, di tempat yang bagaimana. Tapi ternyata kasus pelecehan seksual niku bisa dijelaskan secara ilmiah, tidak hanya secara nafsu, tidak hanya secara agama Pak. Ternyata pelecehan seksual bisa dijelaskan lewat ilmiah. Ngapunten, hari ini banyak isu kabar mondok sudah tidak aman, hanya mau ngimpi bisa meteng. Awak kalau pun janji arep tak jelasna. Ngegiri sih Pak zaman sekarang. Hari ini tidak ada kasus, tidak hanya kasus pelecehan seksual, penyimpangan seksual pun banyak. Mboten namung teng kota, teng desa niki ana penyakit namanya LGBT,
lesbian, gay, biseksual dan transgender pun merambah teng desa-desa. Ana penyakit arane lesbian. Lesbian niku wong wadon demenan karo wong wadon. Ana maning penyakit namanya gay, wong lanang demenan karo wong lanang. Berarti pentung-pentungan. Jangan guyung-guyung apa jadi bayangna. Mulai kalau dibayangna barang sing pentung-pentungan apane, udah takon apane. Pokoknya niku penyakit. Ternyata dari zamannya Nabi Lut sudah ada penyakit penyimpangan seksual. Tapi bedanya Pak, zaman Nabi mbiyen karo zamane Kanjeng Nabi sampai hari ini, umatnya Nabi mbiyen karo umatnya Kanjeng Nabi memang ada kekhususan yang berbeda. Kalau umatnya Nabi mbiyen yang terdahulu, seketika ada salah langsung diazab, azabnya otodidak langsung dari neraka. Tapi hari ini kalau ono wong sing dolim kelewat batas, azabnya niku tidak langsung dari neraka, tapi azabnya niku menungsane kon mikir dingin, karena umatnya Kanjeng Nabi memang pinter-pinter. Ketika zamannya Nabi Lut, kaumnya Nabi Lut lanang karo lanang demen-demenan, Allah langsung mengirimkan batu kerikil panas dari neraka untuk menghukum wong sing penyakit seksual menyimpang. Tapi hari ini Pak, wong sing lanang demen karo lanang, wadon demen karo wadon, orang anak kerikil panas dari neraka. Karena ternyata azabnya bukan kerikil panas, tapi azabnya derajatnya lebih asor ketimbang hewan. Hewan bisa beda, kenapa di lanang di wadon, contohnya pitik. Orang nana ceritanya jago ketemu jago demen, gue ranana. Langgeri jago karo jago demen-demenan, 2026 endok tambah larang regane. Soalnya apa? Betinane bingung siapa sih mendogi. Sing lanang demen karo lanang. Langgere jago karo jago demen-demenan. Yo jenenge ora nalurine kewan. Mula dalam sejarah perkewanan. Orang anak ceritane jago karo jago demen-demenan. Jago karo jago ketemu malah tarung. Nalurine kewan, lanang karo lanang ketemu tarung. Untuk apa? Membuktikan kegentlemanannya, membuktikan kejantanannya. Lanang karo lanang tarung untuk membuktikan kelanangannya. Aku menungsane lanang karo lanang demen-demenan, kan azabnya derajat lebih asor ketimbang hewan. Terjadi pelecehan seksual, penyimpangan seksual. Kok bisa demikian? Karena ternyata dari segi ilmiah, saya ambil dari Profesor Zulis, guru besar Universitas Indonesia, menjelaskan manusia ini punya yang namanya dorongan seksual. Moga-moga dadi ilmu ya Bu ya, panjenengan pirsa. Ternyata manusia punya insting seksual itu bersumber dari yang namanya hipotalamus dan sistem limbik. Jadi karena di hipotalamus akhirnya kita punya seneng karo lawan jenis, bahkan ada dorongan seksual. Hewan Pak juga punya hipotalamus, ada dorongan seksual. Cuma kita sama kewan lebih mulia kulon jenengan karena kita punya prefrontal cortex, sistem yang mengatur logika. Mulane kena apa? Kita pakai baju ayam ora katokan. Soale ayam kok ora katokan karena seketika ayam kok kepingin sama lawan jenis langsung celingkrik. Menungsa ora Pak, ketika punya rasa senang ke lawan jenis ora langsung celingkrik karena kita punya prefrontal cortex, nggak cuman sistem limbik dan hipotalamus. Tapi sayangnya Pak, menungso niki logikane sering dikalahna karo nafsu. Nafsu ki jebule mlakune banter banget. Secara kimia nafsu niku nggone mlaku bantere 50 milidetik, sedangkan logika mlakune 500 milidetik, lebih lambat ketimbang nafsu. Lah menungsa duwe hormon namanya dopamin, hormon rasa senang yang berlebihan, hormon rasa ingin tahu yang kuat, ketambahan duwe hormon kortisol. Lah hormon kortisol kok sering terpapar tayangan pornografi, maka akhirnya nafsu mengalahkan logika. Tapi bagi wong sing mikir duwe ilmu, kudune kan akale jalan. Nyong wis duwe jabatan, nyong duwe profesi, nyong wong waras. Apa iya jabatan saya hanya akan hancur gara-gara kenikmatan sesaat? Karena teng Indonesia Pak, pelaku pelecehan seksual niku bukan agamane nopo utawi profesine kiai atau bukan, tapi pelaku pelecehan seksual niku punya relasi kekuasaan.
niki bahasane mandan ilmiah ning kula jelasaken secara bahasa wong gelonggong. Relasi kekuasaan contoh begini Pak, jenengan wong lanang tenagane mesti lebih kuat ketimbang wong wadon. Tapi Pak, nek wong lanang niki kok merasa punya relasi kekuasaan, sering deleng tayangan pornografi, ana wong wadon nganggo jilbab nutup aurat mlaku tengah wengi dhewekan nang ngisor papringan. Karena hormon kortisol sering meriksani tayangan pornografi, akhirnya nafsu ning ngalahna logika. Kayak niki wong wadon ya bentuknya kayak kae. Padahal jilbaban ning karena hormon kortisol sering terpapar pornografi, akhirnya pikirannya melayang-layang. Mulai sampai kejadian nang Denpasar Bali ada pemuda umur 20 tahun sampai maaf nggagai sapi rolas. Sapi nganti ditumpaki. Wangon ora angon. Sapine ditumpaki anu ki wong lanang ana nafsu. Jangan bayang sapi nganti diperawani digagahi karo menungsa. Jenenge wong lanang apa maning sing sering dalam tayangan pornografi. Jangankan weru sapi, weru wedhus, weru bolongan bekem lecer kayane kowe. Iki kan lagi diceritakna. Nek wong lanange kok imane kuat dan memang duwe moral, duwe akhlak sing apik, weru wong jilbaban utawa weru wong wuda ya biasa bae. Karena napa imane wis didasari karo moral akhlak sing apik. Tapi walaupun punya ilmu agama ingkang tinggi, tapi sering terpapar tayangan pornografi, ora dikawal iman, ora dikawal moral, baru tempolong be kepingin. Ini wong lanang, itu wong lanang kene, iki wong lanang kene waras kabeh insyaallah. Wong lanang, wong lanang sing meriksani tayangan pornografi. Mulane begini Bapak Ibu, ana wong ngucap nyong nganggo pakaian terbuka ora masalah, wong sing jilbaban pe malah dadi korban pelecehan. Sing akhirnya banyak zaman sekarang orang menyalahkan masalah pakaian, baik yang jilbaban ataupun yang lebih-lebih kok ngumbar aurat. Apa maning sing senenge nganggo rok mini, rok pacet, sing belekan buri nyerempet silit mburi, belekan ngarep nyerempet silit ngarep. Nah kagek kon nggo numpak motor metadrak kan dadi SMS maaf silite meletek separo. Wong lanang ora duwe iman, ora duwe moral, ora duwe akhlak sing apik kok seringe meriksani tayangan pornografi. Weruh wong jilbaban ya mesti bayangane macem-macem. Lewi-lewi ana sing SMS silite meletek separo. Lewih-lewih kayak ayam langsung celingkrik bae kowe. Karena apa? Punya relasi kekuasaan. Dume lebih kuat, tenagane lebih strong, lebih berpower ketimbang wong wadon. Dan teng Indonesia sistem perlindungan untuk korban pelecehan seksual masih sangat rentang. Sing akhirnya zaman sakniki dialihkan isune ana bocah nyantri nang pondok hanya gara-gara ngimpi meteng. Wis lewih-lewih maaf ngapunten oknum kiai yang memang bermasalah, akhirnya ketambahan susupan liberal saking barat, di mana sakniki wong mondok, wong nyantri nang pesantren minatnya sangat-sangat berkurang. Pondok pesantren sing gede-gede Pak Kiai, contoh Tegalrejo, biasane niku ketika nerima santri baru niku bisa ngantos 1000 santri. Hari ini 400 mon mboten ngangkat. Pondok Tegalrejo Magelang Pak. Lah pamali pondok-pondok cilik Pak, lagi pondok modern saat ini mboten diminati, apa maning pondok pesantren salaf. Saya sampaikan kepada jenengan, ora usah wedi Bu karo kasus-kasus yang ada. Niku kan karena oknum kiai. Sebelum netizen berkomentar nyinyir karo wong pondok, wong santri, kita sudah belajar ta'limul muta'alim. Ta'limul muta'alim itu jelas nak, kalau orang tua ingin menitipkan anaknya di pondok pesantren, pilihlah pondok pesantren yang selektif. Sampai taklimul muta'alim matur bahwa kita orang tua dikasih waktu 2 bulan Pak. Nanti anak waktu nih 2 bulan paling sebentar untuk memikirkan secara matang anak saya mau dititipkan ke pesantren mana. Contoh jangan nitipkan putrane, takon karo ustadz, Pak Ustadz maaf ya saya dulu nggak mondok, tapi kepingin anak saya supaya mondok, nggo jariah kulo ben anake kulo iso nyelametke wong tuane. Ngapunten Pak Ustadz,
niki pondok pesantrene sampean kira-kira aman apa ora? Jenengan pun tersinggung Pak Ustadz, karena zaman seniki macem-macem keadaan kasus nang pondok pesantren. Maaf kalau tanglet pengasuhnya niki kiai ini sinten? Pak Kiai pengasuh putrane Kiai sinten, lulusan pondok mana, asatid ustadahnya niki memang lulusan pondok pesantren pundi, punya ijazah atau tidak. Niki pesantrennya di bawah naungan pemerintah napa mboten, wisah terdaftar nanggone naungan pemerintah atau tidak. Jenengan berhak untuk bertakon. Bertakon. Saking serius saya pak nyong gemes pak karo keadaan zaman siki, dadi anak basa bertakon barangan. Anda berhak untuk bertanya kepada Dewan Pengurus Pondok Pesantren, itu hak prerogatif kita sebagai orang tua. Dan jauh sebelum netizen nyinyiri kita sudah punya ajaran taklimul muta'alim. Ayo diamalaken malih, kita pilih pondok pesantren dengan selektif. Saya kalau pengajian di pondok kok pengasuhnya masih muda, saya berani mengingatkan Pak. Tapi kalau kiainya sepuh pancen kula mboten wantun. Saya mengingatkan karena guru saya sendiri, kalau ceramah begini tidak nafsune kula Pak. Kalau ceramah niki nganggo dasar, dan seketika saya mau ceramah itu ada materi pengajian yang saya kaji dulu sama guru kula. Biasanya kula sing sawan tenggere guru kula atau guru kula sing tindak tenggere gubuke kula. Guru kula Allah yarham al-mahfurah Mbah Kiai Marzuki yang hari ini memang walaupun sudah wafat diterusaken karo putra mantune saking asli Ngadirejo Temanggung Jawa Tengah. Dan ternyata karena beliau putra mantune gurune kula tesi 6 tesi timur nggih sekitar usia nembe badhe 40-an tahun. Setiap mucal kula tidak pernah yang namanya ngajak salaman. Kula pun tidak pernah salaman kali gurune kula. Bukan karena gurune kula imane tipis niki mboten, tapi jaga jenenge wong salaman apa maning beda mahram mesti terbersit kadang-kadang pating kerembut rasane. Lah ning jenengan ora salaman karo nyong. Engko itu beko mlecer ngene ndeleng nyong. Kuatir makin dalu ngimpi mumpuni kan repot. Lagi sare mumpuni. Mulane gideling nak ngarang. Jenenge wong lanang kan wis diceritakna pada tempolong be kepingin. Mulane gurune kula mboten pernah salaman kali kula karena kiai-kiai yang paham masalah melindungi santrinya niku akan menjaga wirai, menjaga wibawa seorang kiai, maka tidak pernah mungkin salaman karo santri putri. Umpamane biasanya salaman untuk sementara lah. Kiai-kiai zaman saniki ora samawi salaman karo santri putri. Mulane Imam Syafi'i kan punya aturan, sit nyontek niliki jam. Jam 12 kurang 20 menit guys. Ngajine arepan 2 jam ora kerasa, sit tak lanjut nandingin. Imam Syafi'i punya prinsip, nek bocah lanang balik niku kan nek wis mimpi basah nggih. Nek bocah wadon balik niku ketika piyambake sudah maaf datang haid utawi menstruasi. Bocah wadon paling gasik haid niku umur 9 tahun. Tapi Imam Syafi'i punya prinsip begini, anak bocah cilik umur 4 tahun berarti kan dereng haid nggih, belum balik wong tesi 4 tahun karena haid paling gasik niku 9 tahun. Anak bocah cilik umur 4 tahun kok wajahnya katon ayu cantik. Lah ana wong lanang dewasa ngucap bocah kok ayu temen. Lah kok bapak dewasa niki sing wis ngucap jare ayu ngemek bocah wadon umur 4 tahun, maka niki lelaki dewasa sing ngemek batal wudhunya. Kenapa gue bocah 4 tahun bisa batal wudhu? Karena si wong lanang dewasa niki wis ngucap bocah kok ayu, niki ungkapan salah satu ketertarikan nafsu. Dan ketika didemek ke bocah umur 4 tahun batalna wudune lelaki dewasa. Artinya apa? Imam Syafi'i pun jauh sebelum ada peradaban tahun abad 20 niki, ternyata Imam Syafi'i punya prinsip jaga anak-anak kecil dari predator. Mulane kena apa? Mari kita jaga anak-anak sudah tidak aman di tempat manapun. Jangankan di tempat asing, naudzubillah min dzalik, summa naudzubillah min dzalik, teng lingkungan keluarga saja anak niku sudah tidak aman. Maka solusinya apa? Dengan adanya wong menungsan duwe sistem limbik utawi ketertarikan kelawan jenis, maka cara pengendalinya adalah kathah-kathah merenung, kathah-kathah mikir. Nyong pencapaian umur nganti sakmene apa iya arep tek hancurna hanya gara-gara kenikmatan sesaat.
weruh anak-anake wong luwih ayu, weruh bojone wong luwih ayu. Apa iya umure nyong hanya arep dihancurna gara-gara kenikmatan sesaat? Kudu akeh merenung, kata-kata ngaji, kata-kata eling karo Gusti Allah, njaga jarak karo sing dudu makrome sewajarnya saja. Mula ngapunten, nek jaman sakniki ada kampus, sekolah, kok universitas, mahasiswa atau dosennya menjadi pelaku pelecehan seksual, kampusnya baik-baik saja. Tapi kalau ada pesantren yang oknum kiainya atau oknum santrinya jadi pelaku atau korban pelecehan seksual, kenapa seluruh pondok pesantren di Indonesia ikut terseret jelek? Ini kan ketidakadilan, karena memang ada sistem liberal yang ingin menghancurkan agama Islam dengan cara anak sudah tidak minat untuk mondok dan orang tua takut memondokkan anaknya. Nauzubillah min dzalik summa nauzubillah min dzalik. Ayuh kula panjenengan sedaya njaga pengajian-pengajian seperti ini. Saestu kula malah matur nuwun sangat karo panitia. Wis nimbali kula nyampekaken ke masyarakat. Karena kiai-kiai kathah sing titip pesen kali kula, sampaikanlah pondok niku tidak semenakutkan kayak nang kabar berita. Maka harus milih pondok pesantren dengan selektif, pondok pesantren yang terbaik. Silahkan 2 bulan untuk cari informasi keadaan pondok niku. Alhamdulillah wis jam 12 kurang seperempat. Cukup niki nggih? Apa? Kurang? Durung cukup? Sing nyukupna Gusti Allah. Sing ikhlas durung cukup nanggap dewek iki kok repot jenengan. Soalnya dibagi-bagi wekdal. Saya itu kula seneng banget kula mau gawe gasik jam 10 sehingga bisa tersampaikan apa sing dadi maksud. Memang kula niat ngaji wonten mriki menyampaikan keadaan zaman. Tepuk tangan dulu dong buat panitiane. Tur nuwun, atur nuwun. Kula paling seneng karo panitia disiplin karena kula nek ceramah pancen rada dangu. Minimal 1,5 jam, Pak. Kadang-kadang ya tergantung panitiane. Nek munggah nagasik insyaallah kula nggih ngajine bisa 2 jam. Kados niki kan rada lumayan Pak, 1 jam 45 menit. Termasuk almunsidin barang gue ngisuk maning gasik kaya nggih. Ngotok sawer maning. Inilah kami warga Gelonggong Utara. Tepuk tangan sepisan malih kangge panitia matur nuwun sanget. Dengan pengajian hari ini mudah-mudahan kita semua dipun tetapaken imane, dipun tetapaken islame, dipun tambahi ihsane, kabar sehat panjang umur, dijauhkan dari wabah, dijauhkan dari segala musibah, dijauhkan dari segala malapetaka. Dadi keluarga sing ahli ibadah, keluarga ingkang ahlul jannah, pungkasan yuswa kanthi husnul khotimah. Amin Allahumma. Ampun kondurumin samangke doa dipun imami Pak Kiai. Kula mboten mantun mimpin doa, sumangga Pak Yai kangge amberkahi doa pongsan dinten menika. Mbak Yai Pak Yai matur nuwun sangat sampun rawuh kersa amberkahi pongsan dinten menika. Sakbibare doa mugi-mugi panjenengan pulang dengan tidak ada halangan satu apa, saged kepanggih malih wonten sanes majelis. Amin Allahumma. Usiku wa nafsi bi taqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa dipun imami kalian Bapak Kiai sumangga. Shallu ala Nabi Muhammad. Taqabbalallahu minkum.